Dik Nike. Sugeng enjing Mas Dalang. Masih belum ngantuk toh? Alhamdulillah derek. Besok pagi ada PY enggak? Besok pagi sekolah. Terusan ngeri. Lah aku biasanya pisan we lapis sarung loh. Njaluk apa? Candi Sewu suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi Sewu Cukup kuwi. cukup kuwi? Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta Candi Sewengi, Sewengi bakal dadi Tak angate. Sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan, sawangan. Ndi. Siji loro telu 10 100 1000 5000. Akeh men kuwi sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya toh 900. Lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak hitunge dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Sampung 900. 999. Kuwi apa ora cukup kanggo nyembadani pamintamu? Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Congkrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki Pak. Pun iki Pak nggih. Oh nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno nang iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja kumalungku. Parang iki kanggo durung rampung. Bela pati Kang Mas Prabuku Pahlawan. Kang wis seda labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti nangi jagat. Para ratu aku Prabu Marmaya. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebana. Candi Sewu suwengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak Asik. Joget wae Mas. Joget wae.
kowe ayu tenan ora mukat yen aku nandang kasmaran was pandakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja malungkung perang iki kanggo kudu rampung bila mati Kang Mas Prabu Kupala kang wis sedo lambuh ing Wonosekara Bandung Asik. Panggih Prabu Marmoyo aku duwe ati sekti Bondowoso ora jeneng manut Joko Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawangi kudu dadi iya Hebat Pak Toyo luar biasa. Matur nuwun Pak Toyo. kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji Loh, oh nggih. nggih Pripun? niki nyuwun sewu Nggih. bucange Pripun? muga-muga Nggih. besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku Ya niki, nggih. Heeh. Mugi-mugi nggih, Pak. ngeten iki bot-bote nuruti seneng Nggih, Pak. Ben panjang umur. Heeh, nggih. Dik Niken Nah, iki. nggih Heeh. iki mang nggih Bapak pung-pung bulurah ya ora melu nggih Nah, aku blat Amor Cahayu ki seneng Lah. banget nggih saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani Bapak, kadung kula ngapalne sarep niki wau peh 7 bengi 7 jam niki wau. wis monggo pokoke sing penting sing bener Nipun Ngono wis pedang kuning mawon. Pedang kuning wae. Ya, Pak, ya, Pak. Pedang kuning wae. Ya, Pak. Bucange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara Nggih, siap. nderekaken Nggih. netakaken Amin, amin. wayangan Nggih. soale nyun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwa Nggih. menika nggih siji hiburan Nggih. tuntunan Tuntunan nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten Kedah dicekel sedaya. nah Nggih. mangke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik Penikmat lakon. Nah, nggih. Siap. terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul Nggih. Nderekaken, Pak, nggih. Nggih. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. dolan nek dolan biasa gak apa-apa nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, Lah, monggo. iki. Kula nggih dolan nggih. wis to ndang kene cedak kene lho nah Ah, pung-pung bulurah gak melok Iya. iki wis tak anggap gebyokan oke. Kebiasaan niku napa, Pak? jamu Oh, jamu. jamu kanggone wong bar manak Ah, Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa bulurah mengke ndelok to, Pak. Ndelok teng YouTube. Loh, Pak Lurah ngono lho. Tekan griyan jenengan pun dikancing. gak apa-apa nduk ya serak bengindang Oke. Yuk podang kuning. Ya. dibawani Mas Bawani, Mas. ya go pecik nom-nome celalaan Ngarep-ngarep sawer. Piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? wes ayo sayang Oke. Ayo. wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih
Nadyan wujud temong paksi katuran Pak nggih lir-lir nggih Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken. Lah kok ngguayuk sirahku sampe degluk. Ngono ae rada rene to. Nah. Alos manis toramra ate jenengan Pak Wis aku tak menikmati. Terus Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken. Mbah Mo Kaliula. Nggih Ken anu niken untuk niken kagem niken. Oke. Nah, Mbah. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Niko saking sinten Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyuwun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken niki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane ronge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Kaliura. Kaliula. Mbah Wo Kaliula, Kaliula. Dadi aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Ah. Loh, benten Pak, seje Oh, benten. wong seje nganu Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing nglongne kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku. Lanjut. Ya. Ayo tekan ndi meng. Goleki si podang kuning ipo bunga ing Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan, mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. nyanding bisa dadi tombo Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mobang miterang kok ngiteri ora krasa
yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang men slok ning apa kekancangan tariki saka katungan sarawi ngoceh dheweke male becokan kae tak suwun mbok ajeng ngeci podang kuning agawe pikir aku kombeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyandeng slirat ora bakal atiku kakiwang liyan yen si podang andudot hati kepranan ora manduh hatiku sansaya tatra tak sranani sana pikat pulo teben ayo Pak ayo Pak Asik. joget Pak joget asik Asta Brata Op. Su awane ngom wis ora krasa nyurat aku lek isih sayang mubang miterang nggon kok ngiteri sarawi ngoceh eman yen dia kang nyayang kleyang tak sawang slok ning pah kekancangan taringki saka katongan sarawi ngoceh dheweke malih beco elok kae tak suwun mbajeng ngeci undang kuning agawe pikir aku kombe seret ireng asawang tambah manise ibu bunga yen kakon hati ora bakal atiku kakiwang liyan andut dadi keberkahan ora mandatiku sansaya tatra tasran hangis ana pikat pulo teben. Oke, terima kasih. Nggih, Bapak. matur suwun Bapak. Ojo lali panjake. Cicak cilik bareng nyapa melu mau. Mbah Womeng kan mek loro. Nggih. Lah aku Jenengan dihitung 4 kali lipatnya gitu loh Pak. Nggih. 1 2 2 3 3 selesai hitungan cukup 3. Wah. Kasih ya Pak nggih. Nggih, matur matur nuwun. suwun. Lemah Nggih, teles mugi Gusti Allah sing panjang bales, umur. matur Nggih, nuwun. lemah teles. Bujange Nggih, matur nuwun. kula ingkang matur suwun sanget. Nggih, Tetep sami-sami. tak dongak-dongakne Amin, Mas Akbar amin, pedalangan amin. iso kuncoro. Amin, amin, Jaya Pangestunipun. Selamiyo. Amin. Matur Ah. nuwun. Ayo, Dok. Neruske lakon. Heeh, pelok. Heeh. Aja nganti kelangan ngang ya, Nduk. Ya. Muga-muga iki cawise saji marang bendarane dhewe. Ayo yung tak derekke.
Buku sing tupa ngambara mangambar selaning krana. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi. Dadi. Malah kaya Chris John. Cukup. Alhamdulillah. Ah. Wis, Mang wis. Oh. Nah, Dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh. Lho. Mboten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Iya. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marahne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ora usum. Langsung. Usume Menyan ya wis ora usum. langsung. Saiki demit iki usume bayar utang. Lah, bayar utang. Dadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Jaluke gambar abang. abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan, sitok ya, Nak ya. Sembarang. Sik tak jukukno dompetku. Dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi?
Langsung mari. Wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalam mata kaji. Adik goyang, goyang, adik goyang, goyang, adik goyang, goyang, adik goyang, goyang. Tak, Wes. Caping bunyi lagi. Timeng bawane wis karek. Langgame. Langgame. Oke. Kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mengke rencanane dangdutane niku njaran apa mboten? Kersane ndadi ngono. Gak usah. Ora usah. Kok nek ndadi aku engko 1 seneh repot. Oh, ngoten. Yo, nggih. Engko 1 seneh repot lagi kok. Nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Lho, yang yang kono kae. Walah. Ngono kae lho. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ya ampun, Uti. Cantik era. Iya. Do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Lah ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Ya. Cantik setia. Nggih to, nganu Mbah napa Pak napa Mas Om. Terus terang. Umurmu piro? Kula tasih 13 tahun. Mosok Nggih. tenan iku. Nggih. Lah Lah pinten 31 pun. lah 31 13 ya padha ae pernah putu nek karo aku. Pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. Ati. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mau langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Oh ya. Mah. Kapok aku kapok. Lho, ampun kapok. Nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. panggilan. Nggih, niki jenenge Sogatoh, Sedekah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi lanat inumane banyu bane Kalem-kalem bae nduk. di zaman perjuangan jera kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa ning gunung tak Dongi Sapno jago
samping gunung Ah. Ja. bisa nyawang gunung desa Dangdutnya Mas Aryo. ora hilang padha lara lapa asta brata ayo mbak joget mbak ada lien ya jadi saiki ono awas gunung tanan yangi saka jagung gunung desa dadi raja Nyuwun sewu Pak Lurah Wernoto ngenten nggih. Bapak Lurah Wernoto. Oh, Pak Lurah mboten wonten kula aturi minggah Pak Lurah. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Marwan. Nggih, sami-sami wadalah. Dek anak-anakku we ya meri njaluk saran ya. Oh iya no. Bapak Dalang Pripun? dimpet riyen nggih. Wis ya. Anak-anak. Ya. Angel mentok. Bapak, khusus ibu niki minta jauh. Wes. Pripun? Cium jauh nah, cium jauh. Uti ampun marah nggih. Lho, sendale sing pundi? Sandale Mbah, hati-hati Mbah. Ayo. Oh, sendale kayak. Lho, mboten supe dalane, Pak. Oh, nggih, monggo. Kula terken apa pripun? Oh, sehat-sehat nggih, Bapak. Nggih, nyuwun pangestune. Atas Pak, nggih. Alon Pak, alon. Mas aja mbok sekei spotan digoyang-goyang kok wonge mandek kon dalan. Heeh. Ya.
Nah, Wis ya. Atos-atos Mbah. nggih, kalem mawon, kalem malem nggih, kalem. Nggih, Pak Mas Mas. Ya Allah. Aku lek musa wong apa jenenge wong tuwek ki. Luar biasa semangate Mbah Marwan dik niken. Wah, luar biasa. Tasik gembira ria tasik. Loh, luar biasa. Aku Hebat tak sekali. selingi maca surat ya, Dik. Nggih, monggo Mas. Iki. Sugeng dalu Pak Dalang niki saking Bu Warsi. Wajah. Nyuwun gending setunggal podang kuning, 2 lali janjine, 3 rengu. Matur nuwun Pak Dalang. Nah, ada lagi iki. Nyuwun gending saking Bapak Muroto RT 7. Nyuwun podang kuning, tembang kangen, lali janjine. Nah. Niki pun jenengan milih sing pundi? Salah satu mengke tak kancani kok Sinten Astabrata. Milih sing pundi? nggih. Apa? Aku ki jane ada unek-unek yang aku sampaikan, Mas. Wah, iki. Apakah unek-uneknya? Lagune ki kesenenganku lagune jane. Oh, Aku ki pengen nyanyi, Mas. Oh, iya, Kete no. ingin nganan-nganane iki Loh. aku pengen nyanyi. Nyanyi yo nyanyi no wajibe sinden ki nyanyi kok. Nah, tapi aku pengennya duet. Duet apa? Duet ambek sampean. Duet apa? Duet lagune kae lho. Alah sing tak WA kae lho. Iso ngono. Ceblok. Anu wis, Cokro kembang. aja sing angel-angel aja. Peh, Lali Cokro aku. Kembang. Lali lirike. Sampeyan buka lirike. Aja lali Tak aku. bukane, weh. Liyane wae. Liyane apa? Kadung aku mau ngapalne kuwe. Walah sinden hebat kok. Liyane apa ya? Apa? Sing Dewa Tresno, Dewa Tresno. Dewa Tresno lho Rasmara apa-apa. Dewa Tresno ae. Heeh, oke. Mau sing duet jane ana permintaan mau. Apa, Mas? Rondo Kempling mau ada permintaan jane sing lagu duet. Ndak usum lho wi. Mau Oh liyane kuwe. usune perawan ya. Heeh. Heeh, usume saiki kan lagune sing hit-hit sing nom-nom kan Cokro Kembang, Dewa Tresno, ada 1 2 piye 1 2 apa piye? Apa? Piye? 1 2 kan mboten duet to. Loh, kabeh lagu ki dike duet ki iso. Aja, engko 1 rapal aku. Oh iya, Aku aja, wong aja. kuno. Dewa Tresno ae ya. Oke, heeh. Tanjakke ya, Mas. Oke. Engko sing terakhir iki engko salah satu lagune Dibawakan. tetep di Iya anu lho ya. dong, harus. Iki nuruti unek-unekku sik ngono lho. Sanggar Astrabrata ndak lali toh? Oke. Apa jenenge kuwi mau? Ya engko. Mas Aryo yang mana guyu aja. Barki 1 2 ya, Dik. Oh iya, barki 1 2 ya. Oh 1 2 engko tak pilih kanca-kancaku engko joget anek tari latare. Oh, oke. Ah. Lek iso Jopin Ipin iki Mas. Ora. Mutar. Oh, Mas Bubuy. Iki wis nikatine terancam mesti ya. Wis ana sing terancam wis. Nyapa aku melok ki meng. Ayo Dewa Tresno. Monggo.